Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'ala al-ardha firasha was-samaa'a binaa'. وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لنا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'du. Ingkang kula hormati para alim, para kiai, para asatid, asatidah, para sesepuh, bini sepuh, tokoh masyarakat, ingkang kula hormati Bapak Guru beserta staf lan jajaranipun, Bapak-bapak, Ibu-ibu, rekan remaja-remaji, wabil khusus Bapak Ibu tuan rumah, kang alhamdulillah dalu sapuniki undang kula lan panjenengan sami dalam acara tasyakur sekaligus santunan yatim lan fakir. Moga-moga ketemuan kulak lan panjenengan sami pendalu satu niki dadosaken temurune hidayah rahmat lan barokah Allah Subhanahu wa taala kaduwe kulak lan panjenengan sami. Amin ya rabbal alamin. Pas pisan kulak lan panjenengan sami bubarengan iki mudune barokah Allah Subhanahu wa ta'ala kangarane udan niku rahmate Gusti Allah, barokahe Gusti Allah. Muga-muga kinki tanda rahmate Gusti Allah mudun ning desane kula lan panjenengan sami lir kaya dene mudane udan tembalu puniki. Amin ya rabbal amin. Dados mangga sampeyane luru bena dikit kok kula lan panjenengan sami dalu sapuniki sesarengan ngadiri tasyakurane Bapak Ibu tuan rumah kang alhamdulillah kalian rahmat lan barokah Allah Subhanahu wa taala ngumpulaken kula lan panjenengan sami. Moga-moga kula lan panjenengan sami sedaya dados menusa kang gelem syukur datang nikmate Allah Subhanahu wa ta'ala. Kabeh pada dasare menusa iku pengen syukur datang nikmate Gusti Allah. Mung kadang-kadang kita kang dadi menusa neki ya orang rasa yen kinki dipahi ning Gusti Allah. Kadang-kadang kita menusa neku prangsane kinki olie kita dewek, kita bisa sugi semene yang kitane makaya baik, yang kita ini bisa gawe umaku, kita ini beli meneng, kita bisa tuku motor, yang kreditnya ke setore itu tuh kita kira ya alhamdulillah. Jadi ketika kula lan panjenengan sami kanda tentang syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala, jare bahasane wong tua, masing aran syukurku enteng kecate abot sanggane, seolah-olah gampang sing aran syukuran mah asal ngucap alhamdulillah. Baka hanya sekedar ngucap alhamdulillah kuen arane tasyakuran atawa syukuran. Ngucap alhamdulillah tapi baka syukur dewek itu bukan hanya sekedar ucapan tapi metune saking atine kulak lan panjenengan sami karena ngerasa ya kan, karena weruh, karena paham, karena jelas akan karunia Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi sing arane syukur menusa bisa syukuran ku awale jekang awale ya percaya ngandel yakin maring Allah Subhanahu
wa ta'ala nalikane kula lan panjenengan sami ora percaya, ora ngandel, ora yakin maring Allah Subhanahu wa ta'ala, ya priwen kula lan panjenengan sami bisa syukuran. Kenapa? Karena prangsane sekabeh-kabeh iku oliye kita dewek. Karena sekabeh-kabeh iku karena upayane kula lan panjenengan sami dewek. Makane Allah Subhanahu wa ta'ala ngelingaken datang manusia, ya kelawan ibaratakan Gusti Allah kanda karo Sayyid Luqman kan ing ayateka, ya walaqad ataina Luqmanal hikmata anishkur lillah wa may yashkur fa innama yashkuru li nafsi wa man kafara fa innallaha ghaniyyun hamid. Walakot ataina Luqman, jare Gusti Allah isun wis nekakaken ing Sayyid Luqman. Apa al-hikmah? Ya, hikmah saking Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa perintah Allah Subhanahu wa ta'ala datang Sayyid Luqman mau? Inggih punika anishkur lillah, kongkon syukur datang hikmahe Gusti Allah. Kongkon syukur datang nikmate Gusti Allah. Kenapa? Karena kula lan panjenengan sami sing awit awal metu ning alam dunya kiyenki. Kenapa? Karena rahmat barokahe Gusti Allah sampai tekan bisa gede ki. Kenapa? Karena rahmat lan barokahe Gusti Allah. Maksudnya jangan lamun Gusti Allah beli ngupai rahmat, beli ngupai barokah, kaya-kaya mangsa bisa gede ya. Loh, kenapa aja kan? Ya kan ake berita ning TV, nembe lahiran dia tak nyet. Ake beli. Ana beli. Iya kan? Kenapa wong tua kulak lan panjenengan sami begitu eman, begitu sayang kaduwe kulak lan panjenengan sami? Karena Gusti Allah ngudunakan rasa kasih sayang ning mbok bapak kulak lan panjenengan sami sampai alhamdulillah kulak lan panjenengan sami gede. Gede keparingan hidayah saking Allah Subhanahu wa ta'ala, ya duwe cahaya ajaran agama Islam. Sehingga ning kene kula lan panjenengan sami kanda syukuran awal-awale kanda ngandel maring Gusti Allah. Ya makane kula lan panjenengan sami diperintah kongkon salat, kongkon zikir, supaya apa? Supaya weruh sing kuasa ning alam dunya ki Gusti Allah. Kita manusa ning alam dunya tinggal kari nglakoni sing bener, kabeh ki dipai ning Gusti Allah. Ya bakin dipai ning Gusti Allah, gak cekang hari kita ne ora mola ora gawe mah arep mangan apa? Yang kader kita bisa mola, bisa gawe, bisa luruh duitku kader nembe pirang tahun sih. Loh, maksudnya jakang, yang jebra lahir ning alam dunya dika bisa mola durung. Durung mangan beli. Mangan beli. Mangan mangan. Jare bakal beli mola beli gawe beli mangan. Ya. Rada gede sekolah SD, SMP, SMA, ya bisa mola gawe durung. Durung maning. Entok entok duite wong tua baya. Iya, mangan beli. Jare bakal beli mola gawe beli mangan. Loh, maksudnya cakang ya ning kene, yang mbok bapane cakang sing mola gawe ki iya, sing mola gawe mbok bapane. Tapi lamun dipai ning Gusti Allah sifat tegel orang urusin ning amanake, ngampane beli. Kenang apa gelem ngampane? Karena dipai sifat Rahman ning Gusti Allah, karena dipai sifat kasih sayang ning Gusti Allah. Makane jadi cakang hari Gusti Allah mau sora pala ora ora pilih, maka ngandela yakina percaya kabeh iki wis diatur dening Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita ne dewek ya harus bangga kula lan panjenengan sami duwe pangeran Allah Subhanahu wa ta'ala. Pangeran kang laka tandinge, pangeran kang langka bandinge. Kuwayang lamun kula lan panjenengan sami di pangerane Fir'aun, mati pangerane kuwa. Ngibatan. Da iya atawa kula lan panjenengan sami dipangerani ning sapapada manusa, tapi alhamdulillah kula wong kene dipayi hidayah ning Gusti
Allah, ngandel karo Gusti Allah, yakin sing gawe alam dunia Gusti Allah, sing nyiptakaken manusa Gusti Allah. Ya kun sakangkan ya Gusti Allah, Gusti Allah kok, ya Gusti Allah kok ora katon, justru kula lan panjenengan sami belajar ngandel, belajar yakin. Kenapa? Karena kadang-kadang kita ne dewek sing ngomong ngandel, sing ngomong percaya, sing ngomong yakin maring Allah Subhanahu wa taala, ternyata nembe ngandel, nembe percaya ning omonge baik. Ning kenyataane, ning buktine kaya-kaya masih durung ngandel. Buktine, buktine masih sering karepe dewek. Ya, lamun ngandel ning Gusti Allah, didawakan Gusti Allah, sapane wong kang parek karo Gusti Allah, uripe bakal adem, uripe bakal ayem, uripe bakal tentrem. Kitane tambah adoh ta tambah parek? Tambah temenan. Loh, maksudnya saya kata, iya suruh baik, titenan, sembahyang subuh, pujar kawanan, baik. Luhur tekane kari. Asar yaura yaura mbo masih ning sawah. Maksudnya saya kan jari, ngandel karo Gusti Allah. Nah, maka dalu puniki kula lan panjenengan sami acara tasyakur. Uang bisa bersyukur iku kapan baka weruh yen kuwengku nikmat saking Gusti. Baka paham yen kuwengku kersane Gusti. Duh, maksudnya jaka kader kula lan panjenengan sami mah diulang-ulang. Kula lan panjenengan sami menusaning alam dunya kinki tinggal kari derma ngelakoni. Kabeh wis dipersiapakan dening Allah Subhanahu wa ta'ala. Begitu seorang ibu ngandung si jabang bayi, durung jabang bayi kunku lahir, susune wis medeg-deg anak isine. Berarti wis disiapaken ning Gusti Allah. Ya, begitu jebral lahir ning tanah kene Gusti Allah nyiapaken panganane, nyiapaken rezekine. Jauh sedurunge kula lan panjenengan sami anak, Allah Subhanahu wa taala sudah mempersiapkan segala galane. Jadi syarat kula lan panjenengan sami bisa syukur datang nikmati Allah Subhanahu wa taala, pertama weruh dikit yen-yen ki saking Allah Subhanahu wa taala. Kenapa jekan? Karena ketika kula lan panjenengan sami ki ora weruh, priwin bisa syukure, priwin bisa dirage. Contohe jekan, contoh ning umay sampean ning jero kamar sor peturun ka anak emas segentong. Anak emas segentong, mung sampean iki ora weruh, kaya-kaya berat beli. Kaya-kaya berat beli. Loh, kenapa beli? Karena ora weruh. Jelas rongkin ke. Oh, maksudnya orang akan berbahagia menyatakan ini adalah karunia dari Allah Subhanahu wa taala, kapan? Nalikane kita werugin di paing Gusti Allah. Bakal beli weru berak beli. Bareng akin di sing weruwe karo sing ora weruwe. Sing ake ora paingan beli berak-berak guripik. Lah kenapa? Karena perang sane kita urip ki urip karepe dewe. Padahal wis diatur dening Allah Subhanahu wa taala. Aran kuwon lahiri dina kuwon, bapane arane kuwon, emboke kuwon, rejekine semono, itu diatur oleh Allah Subhanahu wa taala. Makane awal kula lan panjenengan sami nalikane pengen syukur datang nikmate Allah Subhanahu wa taala, inggih punika kenal kalian Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya Sayyidina Ali bisa menjadi orang hebat. Kenapa? Karena dua wiridan loro. Wiridannya siapa aja kang? Sok tepai kang ngomong kene. Wiridannya Sayyidina Ali.
apa dawe ka Sayyidina Ali sing sering diwaca ning Sayyidina Ali? Sayyidina Ali selalu waca kafani izzan antakuna li rabban wa kafani fakhran an akuna laka abdan. Dawe Sayyidina Ali kafani izzan, kita cukup bangga, ya cukup hebat, ya cukup bunga, cukup senang. Kapan nalikane sampian ya Allah dadi pangerane kita? Wa kafani fakhron, saya cukup menjadi sombong. Kenapa? Karena kita dadi kaulane Gusti Allah. Dadine Sayyidina Ali hebat. Kenapa? Karena sombonge Sayyidina Ali, belagae Sayyidina Ali. Kenapa? Karena duwe pangeran Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa Sayyidina Ali fakhron, bangga dia menjadi kaulane Gusti Allah? Makane orang yang tidak akan susah hidupnya adalah orang yang paham. Kelawan apa? Kelawan pemberian Allah Subhanahu wa ta'ala. Kabeh wis diudunakan kabeh. Sedurunge manusan jaluk Gusti Allah wis ngupai. Sedurunge sampean ngangkat tangan donga, Gusti Allah wis ngupai. Begitu sampean ya Allah nyuwun diparingi rezeki, wis direzeki ini durung. Berarti ulu donga tak ulu ngupai. Ulu ngupai. Tapi kenapa aja kang? Kita kudu donga maring Allah Subhanahu wa ta'ala supaya kula lan panjenengan sami sadar. Maksudnya sadar, uang ngerasa dipaiku bakal maunin jaluk. Bener beli? Bakal maune orang jaluk ngerasa dipai beli? Maune orang jaluk. Ya, terus barange anak ngerasa dipai beli? Beli yang maune ora jaluk, tapi bakal maune jaluk. Begitu dipai ngerasa diupai. Umpama kula lan panjenengan sami bengi dedonga, ya Allah kula nyuwun diparingi rejeki, ya moga-moga anak putu pada sehat. Begitu turu esok anak sing kedok, apa assalamualaikum, waalaikumsalam, apa anu jana bagian BLT? Ya contoh makin Pak. Iya. Berarti begitu oli bagian BLT lap kelingan karo donga. Akhirnya apa ngucape? Alhamdulillah ya Allah, dongane kita mau bengi diijabani Gusti. Dadi sing di alam-alam Gusti, sing dipuji-puji Gusti. Loh, kenapa? Karena weru dak kita ne mau neng jaluk. Jadi ne uang orang ngerasa dipaini Gusti Allah. Kenang apa orang ilok jejaluk bisa ne panin ne dadi kita ne beli menang-menang ning sawah ya. Ngibetan. Ya iya kah aja bukti ne sing orang mang sawah-sawah mah dedelang aja sawah ya sukat melulu. Benar? Ya iya bisa ne sawah dadi ke oriane antem je kita mah beli karya karsiman je oria je eman-emanan. Iya? Lah iya, jadi ketika kula lan panjenengan sami prangsane oliye dhewe, dadine panen iki bisa dadi karena kita ne ngoreane temenan, nilikane temenan. Akhire begitu panen ya ndek kita. Akhire wayang ngetok na zakat alon. Wah, yang zakat ya kang wong kene percaya, kita mau wong kene percaya. Wah, ya zakat kan ya sing 100 bata 200 bata mau masih zakat kemana? Ya kan terus titik orang ya. Ya iya wilayah kene 100 bata tangan paling oli seton lah. Ya rata-rata sangang kintal bolong kintal, sangang kintal zakat 10%, sangang puluh kilo ya kecil bilibil. Wah, ya kecil bilibil sangang puluh kiri ya sing bojo semono. Iki kita masih pikiran sing sawah ya atusan hektar kok wah. Iya. Iya sing wayahe panen oli 200 ton kok. Wayahe zakat ndarani beli 8 truk. Wayahe ndelong 8 truk ngoyang kok dikit kok Gusti hari semene. Ya kenapa? Karena selama kian apa yang dia lakukan, apa yang dia peroleh, perangsane oliye beli ngerasa. Ya tapi kan kita ini pegel bagian pegel gayo ditung maning. Berapa sih kontribusi menusa sampai tekan pari kun kudadi?
Ya uliye kita, uliye kita kabeh leban tiyung sira nandur kuwi lemah, lemahe sapa? Lemahe Gusti, lamun nyebare pada waktu Agustus September dadi beli barine. Dadi beli? Kenang apa beli? Laka? Laka ba? Banyu. Akhire glebyak mudun udan, banyune sapa? Aiku no. Iya. Ya, wis banyune teka, sampean ngungkum pari, pada cukul ditebarakan sinyukulaken sapa? Hai Gusti Allah maning, bukan dicukiti dewek siji-siji parine. Beli. Beli. Akhire pari pada dawa-dawa. Sing dawakaken sapa? Oh Gusti Allah, bukan diduduti siji-siji. Ya kan bergelis dawa kah? Ya kuayang aile dikakin duduti kok raya. Lah iya, pragat dicabuti, iya kan? Tancap-tancap akan cep, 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 cep. Pada cukul, pada nganak, siapa sih ngacak? Ya, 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 baka pari kan nganak dikit, nembe meteng. Lah, baka wong kan beda, meteng dikit terus. Lah iya, jelah, nembe nyadar dikaku ya. Lah iya, lo mah, ya, baka pari mah nganak dikit terus. Teng baka uang matang dikit terus loh apa jakan sebabe yang dika mau beli niti ini loh iya jadi apa jakan sebabe ya sebabe delengen nandure sakane ga kena ngapa pari nganak dikit nembe beteng karena sing ditandur bongkot kena ngapa uang matang dikit terus nganak karena sing ditandur petit. Ya ya kaya kaya aku mah kunu mah. Iya ya kaya kaya aku mah. Ya ya tapi apa tetep kula lan panjenengan sami ngeling-eling datang rahmate Gusti Allah. Lah lamun ditung, ya lamun ditung ya aja borosin sejabane kita wa. Ning jero awake kita bae apa prangsane dika bisa ngatur? Ya ora bisa. Kabeh wis diatur ning Gusti Allah, sampian mangan gedang, lep, gedangnya diolah, kin dadi protein, kin dadi getih, kin dadi ampas, apa di kameluan bagi-bagi kun? Orang-orang, orang, bisa jamaning sejabane ngawake kita, wain bisa ngatur, sing anan yang jero awake kita bisa ngatur. Iya kan? Gusti Allah gawe rambut beda kena beda aran sini ngendas rambut ning dhuwur mata alis sing ning matane idep ning sor cungure kumis ya ning sor cangkeme jenggot bayangin beda kena beda aran wah cara cukule ya beda-beda iya kan ya sing ning ngendas dawane pujare porete sing ning alis mentok wis ayo ana beli alise sing nutupi mata. Itu Allah yang bikin auto otomatis sok guayang wa. Lamun cukule rambut pada kabeh wis entok waktune dikanyukuri rambut bego. Iya yang genai beda bae arane beda sining ndas rambut dhuwur mata alis sing ning mata idep ning sor cungur kumis ning sor cangkem jenggot ning dada simbar ning sor wulu wentis. Apa priwen maksudnya? Us meneng dikit wadika makosi rewel banget kah? Lah mayari kita mah lagi jelasaken tentang kekuasaannya Allah Subhanahu wa taala. Us aja kedua ado, delengen rambut. Apa sampean bisa ngolah cukul lan mungslepe rambut? Ternyata beli bisa. Wis otomatis sing Gusti Allah nyen sing ngendas ya dawa ya pujare. Dawane sini ngalis mentok semono wis langka beli bisa dawa kadang-kadang menungsa dipai semono ku ya ora terima dikerok alis gitu akhirnya digawe dewek corah caret cor ayo ya beli akhirnya pegel ora di kaki gawe alis iki akhirnya ya daripada pegel mah ditanduri be cemanding iya kan alis sekin dikerok ditandur suwe-suwe mah dioyos gitu. Nggak maksudnya, bayangin mbak, lamun rambut cukule pada yang tok waktu ini nyukuri rambut bego. Iya, dina ahad nyukur rambut enggas.
Wayahe Senin ki, alis e wis nutupi mata. Cukur beli. Cukur. Raga cukur alis, dina Selasa nyukur hidup gak wis mati serodok. Ragat nyukur hidup, kumis e wis nutupi cangkem. Srok, arep kapan mulai? Ngehebate Allah Subhanahu wa taala. Kadang-kadang manusia kebeli sadar. Sing anak ning awake nandakaken betapa hebatnya Allah Subhanahu wa taala. Yo gawe cungur bolongane mengsor. Maksude jekan, srok wayang wae lamun Gusti Allah gawe cungur bolongane dengak. Yang butek ana udan kudu ditutupi. Jadi kedahsyatan Allah Subhanahu wa taala bukan hanya yang ada di luar diri kita, bahkan yang ada di dalam diri kita, kita ne sering tidak pernah sadar itu adalah pemberian dari Allah Subhanahu wa taala. Makane wong bisa syukuran kepoko bakal oli duit. Nggih mboten. Ilok beli sampean syukuran ning Gusti Allah karena duwe cungur. Ilok beli sampean syukuran ning Gusti Allah dipai sehat, dipai waras. Iya kan? Ya syukuran, ya syukuran. Pokok sekian gal dinane mbu bae. Loh, kenapa? Karena kang arane nikmate Gusti Allah iku biasane lir kaya dene klambi. Nikmate Gusti Allah ku lir kaya dene klambi. Maksudnya ya kan, kerasa nalikane sampean nenggo, terus kerasa maning nalikane dicopot. Lagi nenggo klambi nih, mangsa kerasa hasil pada nenggo klambi. Gimana? Kerasa duwe bokong, kapan bakal dicopot bokong nikmate saking Gusti Allah di paibudun nembe kerasa duwe bokong. Seumur-umur ngerasa beli duwe bokong. Oh, ya wis kaya nenggo klambi ku. Bakal lagi tinggo mah ora kerasa. Kerasane lagi pertama nenggo terus bakal wis dudan. Makane dalam kehidupan manusia durasi kesengsaraan ya waktu sengsarane manusia karo waktu senenge manusia ternyata luwi dawa waktu sengsarane manusia. Seneng singaran seneng ku waktune mung sedhela. Jare saya bajakan sok bokat beli ngantul. Ning wayah apa baik. Contoh aja kan contoh. Sampian pengen motor. Akhirnya nyelengi nggo tuku motor. Ngaldina. Alhamdulillah oleh duit 35 juta. Akhirnya tuku motor. Berak beli. Seneng beli. Pirang dina. Halo. Pirang dina senengnya sebulan kesuwen ngono seminggu gak wis bosen bener beli berarti lu terus ya kan sengsarane ya kan dawa sengsarane ki seneng emung seminggu sengsarane ya kan kudu ngeseni bensin kudu ngompah serempetan kudu tangtan kudu memperpanjang kudu kien suwe senenge apa suwe sengsarane duwe motorku benar makane wak bakal sampean beli bisa ngolah atine ngolah pikirane uripe ku sengsara baik iya kan lagi masih jomblo pengen duwe laki sing lanange pengen duwe benar begitu pengantenan berak beli seneng beli pirang bulan tempo menek akan ngelus-ngelus dada bela ilah ilah lo tak kawin bokat kita mau beli makondon ya jadi berage bungae rumah tangganya sampean pirang bulan setelah sekian tahun ake berage tak ake sengsarane ake ngelangsane ake sengsarane tapi kenapa masih bisa bertahan itulah jawaban saking rahmat lan barokah Gusti Allah.
Ya, jadi jangan ya dimakan. Ternyata belajar syukur iku bukan ungkapan omongan, tapi apa? Belajar saking atine kula lan panjenengan sami bahwasane kabeh kenikmatan ataupun kesengsaraan dalam kehidupan iku endeke Allah Subhanahu. Iku saking Allah Subhanahu. Bukan berarti Allah kejam. Oh berarti Gusti Allah kejam. Enggak. Loh ternyata dalam kesengsaraanmu engkau masih tetap bisa berbahagia. Iya, kenapa masih anarpan bukat bulan maning kita uli. Enda bulan kinora uli ras dogah. Iya kan bokat semono gaura anak perubahan data. Kan mungkin loh, tapi yang jelas ya kan arane bantuan iku rezeki sing Gusti ya, tapi tetep jakang sing atur kowe RT bisa loh. Kenapa? Karena bakal dudu rezekine dadi ya dulure kowe bakal dudu rezekine tetep ora oli wa. Iya beli lah ya makane dikasih ora oli ya ki aja sengit baik ning kowe. Loh kenapa aja kan? Ya kan singaran rezekiku sing bagi Gusti Allah. Jadi bakal orang liya wis bokat dudu rezeki ini. Indahkan sing oli alhamdulillah. Kayak sing oli ya sing ana bawa rasane. Aja kun mau oli nduk batang kilo tambah daging duitnya sangat ngatus. Beli melesat-melesat acan di loket. Lah makane singaran rezekiku sing bagi Gusti Allah, maka aja ilok sengit karo sapa sing ora oli ras dok adem ya wis pokoke dudu rezekine Gusti, mugia ana rezeki sing dalan sejene. Ya, dadi makane Gusti Allah ndawuhaken sapane wong kang syukur ning nikmate Gusti Allah, pasti Gusti Allah tambahi maning. Sing beli gelem syukur maka bakal dicabut rahmat barokah Gusti Allah. Jadi singaran syukur ini singaran syukuranku Gusti Allah kun delengaken sawise dipahi berak beli. Contoh aja kan contoh. Ya kula ngupahi ning wong kene tepahi bahan sutra sesetel. Ya akhirnya pragat dipahi wulan maning tok deleng sering dinggo. Ngupahi maning beli. Ngupai maning. Yo kenapa? Karena memanfaatkan pemberian dari kita. Tapi begitu ana wong kene tak pai bahan sutra sesetel, waya tak deleng dadi kesen. Kaya ngupai maning dulu. Demikian juga Allah Subhanahu. Nalikane sampian dipaing Gusti Allah berak matur kesewon. Terus diterapkan sebagaimana mestinya. Pasti Gusti Allah ngupai maning. Dadine Gusti Allah orang ngupai maning. Karena sampian begitu dipaing Gusti Allah tidak digunakan sebagaimana mestinya. Dua cangkem dipai, cangkem ning Gusti Allah. Kongkon apa? Kongkon akeh nyebut, kongkon akeh eling, kongkon dikir maring Gusti. Bareng cangkeme sampeyane kanggo apa? Ngandhakaken wong rasani gawe berita bohong, gawe ruwet. Untung beli diremos cangkeme Gusti Allah. Lah iya Gusti Allah ngupai tangan kadue kulak lan panjenengan sami kanggo apa? Kanggo menggawe, kanggo nenulung sepepada batur duduk kanggo ngamplengi uwong. Jadi rasa syukur itu akan tumbuh dan berkembang. Satu kulak lan panjenengan sami berusaha sing ngupai ya wis jelas wong kene paham sing ngupai Gusti. Yuk diperdil siji-siji. Oh iya ternyata ngucap alhamdulillah kayak ngapa rancing zaman semana. Iya beli? Iya apa maning bakal kelingane tahun 80-an subhanallah. Listrik mancing durung jagate aspal durung dalane bleter peteng ribet
tapi sekian alhamdulillah. Kita kan beli ngukur mengmana? Kayak ngapa jagatnya kita zaman semana tahun 80 wis ake motor nih kene. Ake motor? Lah kadika kuana motor liwat beta pake diambungi bungin. Iya? Nah ya iya subhanallah jagatnya peteng ribet bakal sore kudunya ledi lampu kelingan? Kelingan? Nah iya bakal betak ya kudunya gari kayu bakal adus ya kudu ngangsu pengen mangkat mengelosarang yang melaku. Iya, tapi di lengan zaman sekian listrik wis mancing umai peteng lampu tinggal kari cetek pengen adus anyone kari cetek pengen liwat kompore kari cetek pengen mangkat mengelosarang motore kari kena ngapa uripe kecerak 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 kecerak. Nah, iya kenapa? Karena orang sadar betapa nikmat barokah Allah Subhanahu wa taala melimpah kadue kula lan panjenengan sami. Maka penjalukane Gusti Allah ora akeh. Syukura supaya atine adem, atine ayem, atine tentrem sehingga ora kesirian karo tangga bature. Wis cukup alhamdulillah. Akhirin geleng tangga tuku tipi ngucape alhamdulillah. Lila tangga kita mau wis kuat tuku tipi. Dadi mari nonton ning omahe kita ku lega dadi neku. Enak beli lamun mikire mengkonon. Enak kun medika memikire sejen tuku tipi kok kredit paling gak kun. Iya kan? Akhirnya anda tanggane dolan kan ka tuku nek konten tak kredit bujo rencang takuna ya kaya sing dikandanane yen nurut maning takon. Iya, anu jekono ya tukune baca kontan, jemong beneko dudu anyaran, sekan. Iya. Akhire babara, anu jekane sekan ko, sekan ora kono, mung sekuata anyar mah. Iya. Iya, dadi ngadem-adem ati lan pikiran kula lan panjenengan sami, kelawan apa syukur dumateng Gusti Allah, dak kita mah tinggal kari menang. Jadi semua nikmat Allah Subhanahu wa taala ayo disadari. Kita bisa ajek, bisa ngadek, bisa dodok alhamdulillah di saat wong gempar kesiut kabeh ora ana ya gletak mati dika masih pada urip alhamdulillah. Ya kan golongan kin kan golongan luwian. Ya luwian rong bulan mau kor. Iya ora. Iya alhamdulillah. Syukuran beli pada nyembeli apa atau nyembeli apa di kaku. Nah iya, bulan-bulan mau wakai sing keseret. Gua orang anak, ngorang lalu masjid ke kerokok maning innalillahi. Iya, loh berarti kan masih anak yang kene. Anda adalah orang yang tersisa di dalam kehidupan. Gage eling, gage tobat maring Gusti. Kua yang lamun kekukut mau ke di kaku. Nah iya lamun kekukut mau melu ngaji beli di kaki. Beli bengikin masih bisa ngaji alhamdulillah. Kudu ake ngucap syukur maring Allah Subhanahu. Kudu ake muja-muji maring Gusti. Loh kenapa? Karena kan diwajibakan ku muja-muji ini. Wah. Dudu jejaluke bae. Jadi sing ake ki muja-muji maring Gusti. Ngucap la ilaha la ilaha la ilaha illallah. Coba sadina sawengi padu 80.000 lewat dika. Durung-durung acan wis njebak dikit dikang. Hai tekan juga nawa sampai keda gitu. Iya, jadi nikmatnya Allah Subhanahu wa taala eling zikir nyebut asmane Gusti Allah supaya apa ketika kula lan panjenengan sami menyerahkan segala sesuatunya kepada Allah Subhanahu wa taala yakin wa uripe gadange adem uripe gadange ayem uripe gadange tentrem karo laki ya wis ora curiga ya kan
Iya, sing laki neneng rabine ora ilok, curiga cek duit sepira baik, nya. Iya kan sepira baik, nya. Mung kadang-kadang sing arane wong wadon uripe kaya kelep mancing magelem metu alot. Halo? Halo? Ya iya. Loh, ya kadang-kadang sing disalahkaken kan lanang lho keko. Kosih wong lanang jadi duit batin serelap. Ning sepatu selapaken kune dudul lakine sing ngawiti kadang-kadang wadone mimiti. Wong lanang mau oleh pekaya pira bae nyak, oleh pira bae nyak kadher njaluk udud kosih kaya wong ngemis. Anak ningkin lagi anak si makananku. Entah bari kerumur yang. Nah iya. Loh maksudnya jangan ketika kulak lan panjenengan sami dalam rumah tangga sing diyakini Allah Subhanahu wa ta'ala. Ketika sampian jaga laki sampian karo ngirim mata-mata, ngirim SMS, ngirim WA, sia-sia. Wak. Loh kenapa? Uwis kiriman lakine sampian Fatihah. Gusti jagalah kini kita Al-Fatihah. Lu kenapa? Karena Al-Fatihah tu lima kuriat. Fatihah diwaca. Sampiane pengen apa? Wacakakan Fatihah. Ya, dadi sungaran Fatihah kanggo wong mati bisa, kanggo wong lara bisa, anak nakal bisa, laki nakal bisa. Fatihah iso kan itu. Lah iya kenapa yang kadang-kadang sing arane wong wadon ku ora weruh kebutuhane wong lanang. Makane kenapa wong lanang nyelat-nyelaran? Ya karena mau bakal waya dijaluk alot. Akhire slempet. Awale manggo kudut. Saya lawas saya ke. Saya lawas saya. Nah, begitu akeh lah ya rupane enak ngobeki duit. Nah iya, loh, makane. Iya tapi jekang ya memang iya. Kuwi kehebatan masyarakat kulak lan panjenengan sami ning Indramayu, seorang perempuan tidak pernah menuntut banyak terhadap sang suami. Oh, ora nuntut, ora pengen digaji, ora pengen dibayar. Apa yang diharapkan oleh seorang perempuan adalah kesetiaan dalam menjalankan rumah tangga bersama sang. Nah, wong wadon kene kan dilok nung. Loh, kenapa? Ya karena terkadang ulah lah panjenengan sami, ya kenal syariat Islam kadang-kadang beli paham. Maksudnya aja Kang, yang sing aran bebasu, nyosoni anak, dudu tugasnya wong wadon, tugasnya wong lanang. Cih, deh, bahkan ini ngarap anak ibu Kang khusus Kang go nyusui. Kenapa? Ya karena kunku wong lanang, maka ketika wong wadon nyusoni, wong lanang wajib bayar sebenarnya. Ya cuma ning Indonesia beli umum ge makanan ora ya. Ya kaya sing wadon ya wis kita menerima alhamdulillah. Ora kaki nung, tuh lamun nuntut model sorok wong lanang Indonesia ki wa. Nah, iya ya karena memang semuanya itu diatur oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka kaya sing lanang ya kudu bisa ngerteni ning ngrabine. Kadang-kadang sing lanange beli paham. Wah, wong wadon prengat-prengut. Ada apa? Ora usah takon. Loh, kenapa aja Kang ora usah takon? Ya semono jelas, wong kene ora kene sing ngomong. Ngomong apa aja Kang? Ya karena omongan zaman sekian kah. Lah iya ngomong terlalu banyak omongan di dalam kehidupan. Makane hidup saling memahami dalam kehidupan aja saling mencurigai. Jadi tadi ketika kehidupan gulak dan panjenengan sami berdasarkan lillahi ta'ala, enggak ada curiga. Ya sing wadone ora ilok nyurigai wong lanang. Kadang-kadang wong wadon duitin kanggo apa? Duitin yang kadang-kadang wong lanang wa memangkatan. Ya kok ya kebelane dhewe kebelak-belakan karo wong iki duit mengdi. Ya weruh dhewe bakal mangkat kita enggak wa supir, kita enggak wa pengawal, mandek ning warung kuwon mangane, kuwon udude, kuwon go toko. Bensin, uang wadon kan beliok weru, weruwe ku jejek. Halo? Ya, iya, ya apa maning kian beli nganan? Ya, nganane ngerimani limbah. Wah ya limbah teka duit langka, njaluk ning uang wadon beli, gua totan, ya gagal. Loh, kudu kenapa yang kanane kudu bayar dikit sih?
Enggak ada makan, ningkene kadang-kadang gula lantan jenengan sami curiga boleh, tapi ketika terlalu mencurigai justru akan membahayakan diri kita sendiri. Percaya bae wis lillahi taala mangga Gusti wong lanang dipatehai alfa teh beli bener duduk karo kita urusane karo Gusti Allah. Numung kaya wong lanang ya sing pengerti ya. Coba sadurunge wong wadon kinjaluk ngerti ya. Bi kiting sing kadang-kadang sing lanange bli ngerti-ngerti. Weru rabine prengat-prengut sirahku apa prengat-prengut bae karo aja takon. Loh, kenapa aja Kang? Yen wong wadone merengut bae. Pas dilagi duwe pepengenan. Kok nonorakan aja? Lagu ini siapa? Lagu ini wong ranjeng kun kukun wah. Iya, iya sing judulnya merengut kah? Iya yen, wong wadone merengut bae. Pasti lagi duwe pepengenan. Dikaya sing lanange aja takon. Begitu wong wadon prengat-prenget, yo mangkat. Endi pengene? Ya iya, yang mangkat sote aja kang ari kitane. Duit-duit tekan beli duit-duit lumayan kanggo ngibur-ngibur inok, mangkat ing pasar. Lah iya kanggo hiburan sok boket prengat-prenget karo kita yo mangkat ning pasar, tek gawe mung toko masuk milih sepengene. Tuku je kang, yang tuku malah ka duit cenok. Ngelang be dikit ora. Ya lumayan kanggo ngibur. Ini kenapa yang siapa menusane wae yang singarane wong wadon 24 jam menggaween bae ning omah. Ya makan kan perlu piknik di dalam kehidupan. Cobalah sekali-kali diajak mangkat mendi. Ya yang kadang-kadang kulak lan panjenengan sami iki tidak tanggap dengan situasi dan kondisi. Jadi sebenarnya dalam kehidupan kula dia curiga, boleh curiga. Kadang-kadang curiga kan iya nonema iya, kadang-kadang kecurigaan ini gara-gara ngeromoknya tembangan maning di kaki. Iya karena tembangan ngobor kodok. Iya kan ada ya, curiga ya kan mau permisi nih jam 5 mangkat sing umah jare. Beli warung antakan tukar randa ning warung. Olesan gawe ni wong kini apal kabel aku. Nah iya, jadi jekang makan nih. Sebenarnya mak urip ning dermayu ku enak gua. Jadi ketika wong wadon beli melu, beli wani ngomong, ternyata ana sing wakili di kaki. Iya. Sakane ge sing ngaken njaluk lagu ngobrol kodok ki wong wadon biasane. Ya kaya sing lanange maning semono lagi ngrasani dhewe kaya. Ya ora ngerasa dicukit. Maka balik ningin ke. Ya syukur datang nikmati Allah subhanahu wa ta'ala. Itu bukan perkara kan gampang. Makanya belajar dari mana pembelajaran kula lan panjenengan sami di dalam kehidupan adalah belajar dari mengenal Allah subhanahu wa ta'ala. Maka kula lan panjenengan sami biasakaken sholat, biasakaken zikir, biasakaken eling maring Allah subhanahu wa ta'ala. Kenapa? Karena ketika kula lan panjenengan sami sering sholat, sering zikir, sering jejaluk maring Allah subhanahu wa ta'ala, maka setiap hari kula lan panjenengan sami merasakan kinikmati Gusti Allah, kin kersane Gusti Allah, mudune udan kin rahmate Gusti Allah. Tapi jebak kebeli mikir, beli mengono yang gerunak lagi apa Gusti Allah kok waru lagi pengajian di hutan gede. Priwin Gusti Allah, wis aja takon priwin.
Lah ya iya, ya kadang-kadang manusia kan mengono. Iya, selalu memprotes kebijakannya Gusti. Oh Allah, waya pengajian di hutan, lagu sandiwara aja terang padang jitika. Priwen, jangan saja priwen. Loh kenapa? Karena Gusti Allah, apapun yang Allah lakukan tidak boleh dipertanyakan. Kadang-kadang manusia lancang, priwen maksudnya Gusti Allah. Bisa aja priwen-priwen. Gusti Allah makar pedewek. Ya, begitu kita ngomong Gusti Allah karep dewek salamani ngene iki. Hasan Wahyudin are ngomong paduan bae. Gusti Allah karep dewek sing bloli karep dewek ku menungsa. Bakal Gusti Allah. Emang arep karepe sapa? Prangsane bisa ngatur Gusti Allah pada. Gebli bisa Gusti Allah mah. Jare udan-udan. Ya. Nah iya jare mudun azab. Gusti Allah mah bet bae, arepan bener arepan beli, pokoke bakal banjir. Ya kelem kabeh. Iya beli. Ayo serok begitu bledu gunung meletus. Apa lahar gunung Merapi ki mili? Wong sembayang kliwat ngene gebok. Iya. Apa makonon? Beli kelab kabeh. Iya, lho, yo iya iya Gusti Allah wis aja takon. Ya non mah zaman kita, nabi bega ana sing ora protes. Ya gara-gara apa? Ya ki gara-gara Gusti Allah mudunakan bencana akhirnya kelab kabeh. Lho siapa? Di antaranya iku Nabi sing ilok ratus ku Nabi Musa Gusti sampeyan ki nurunaken bencana beli mili-mili wong ta. Ya sing bener sing ora bener dilep. Kabeh ya bokat Gusti sing bener-bener maslametaken. Jare Nabi Musa. Ya akhirnya Gusti Allah mau ora jawab beli kaken rewel kaya dika jawab ya napa pek. Gusti Allah jawab beli ora. Piwen jawab e Gusti Allah. Ya Gusti Allah ora angel jawab omongane Nabi Musa ikut Nabi Musa terus ngelendeng makanan ku dodok ning wiwitan terus lende lagu enak-enak nyelende wah Nabi Musa dicokot semut segot borong dideleng wah bluk semut ternyata sing didodoki ki sayange semut begitu dideleng sayange semut karena nyokot akhir cegeni Nabi Musa semut diobar kabeh blarang akhirnya Gusti Allah dawuh Musa. Napa je Gusti? Ya kan sing nyokot sira kok semut siji. Kenang apa diobar? Makane, makane kula lan panjenengan samine uga ya sami mekoten. Kenapa para kiai, para ulama, para ustaz, ya kan ngomong aja mekenen, aja mekenen, aja mekenen, aja mabok. Baiklah, kala ya itu kewajiban. Loh, supaya apa? Karena ketika Allah Subhanahu wa taala menurunkan azab akibat dosa-dosamu, sing kena aku beli sing beli bener bae, sing bener ya kedi. Buktinya tahun mau begitu kelep banjir ya kabeh jeneng ranjeng kora. Iya. Iya, metu mana angel, metu mana? Angel mlebes kabeh dalane. Lah iya tandur sampai pindo ping. Pindo. Maksudnya ketika Allah menyurunkan bencana Gusti Allah biharapan milih. Tapi kejem banget orang-orang kejem orang apa loh. Gusti Allah ngudunakan bencana cekang orang kejem. Kita sengsara, ya sengsara sote bagi sampean sing kena. Bagi wong sejen bisa jadi ku rezeki anyar. Cih, rezeki anyar. Ya iya wah. Nah, ya kenapa? Karena dalam kehidupan masa ibu kaum, inda kaum, fawaid. Musibah bagi segolongan orang, bagi segolongan yang lain itu rezeki. Yuh, masa jangan sok. Mudun anane corona. Belai kan? Bencana kan? Iya jari kita. Jari tukang tenda, jari tukang sonang beli mangkat-mangkat singanan. Iya kan? Jari dalang-dalang. Corona itu bencana. Bencana jari golongan kuen mah. Tapi jari wong pabrik masker. Bencana terrejeki. Jadi corona ke bencana terrejeki. Makane. Ya, jadi Allah enggak wah orang kejam. Itu carane Allah Subhanahu wa taala. Makane aja ilok protes Gusti Allahku. Yakin ki jakang blai, blai sote bagi orang yang merasakan kesengsaraan dalam bab itu, bagi orang lain itu rezeki. Kan kula sering nyontokaken umpama sampean gawa motor, lagi enak-enak motoran tiba, bro. Akhirnya kecepit cigile abu tiba si motor rezeki tak belai yakin belai temenan belai sote jari sampian sing niba jari tukang urut
jare bengkel motor. Jadi Gusti Allah ki ngudunakan rezeki kita ngudunakan bayi dina kunku. Nah makane, makane aja ilok protes nih Gusti. Allah. Yang anak nama iya pak, iya siapa wonge, yang Gusti Tonga bisa apa? Tapi uliak kijemakin yang Gusti Allah kepribin bisa jatakon beribu. Kenapa itu pengalaman berulang-ulang pak? Sampai guru ekula aku pernah diprotes karena salah satu izin yang wong wadon teka mengguru ekula kiai napa anu si kiai jaluk wiridane kira-kira kita kipane ini bagus sing hasil kah ya akhirnya kiai kula ngupai wiridan cek jebok wacakin bae kongkon waca apa solawat pingbir aja kiai ping sewu terus diwaca balik ngumah sallallahu ala muhammad sallallahu ala muhammad sallallahu ala muhammad sewu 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 ngal pengisi ngawit cap tantur gini kan iya sholawat bayo raya iya sampai tekang parini gede-gede alhamdulillah sampai tekang meratak iki begitu meratak wah uang-uang ma pada ngisi kumat diklok wabuk wabuk begitu gabuk kabe, wah langsung marah kiai. Jika ku jenguk pai jampi ku jampi gabuk. Kiai kula ni gemuyu. Maksudnya pripun je bu, kiai. Sesawi saya kurang waca solawat sing sampian baje. Pari kaje gabuk kabe. Jekan, priwin je kenggo ya. Hari dadi tabli meje bu. Kersane Gusti Allah. Ya tapi je kita ngwacakin wis kau dalam nabai. Kau gak beru apa awite. Lawas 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 wah ternyata wabuk kabe. Jadi dongannya ki diijabah tabli. Diijabah tabli. Katone beli. Ternyata apa? Ternyata laki neki. Njang jeni randa mau neko. Uwis-wis kandaan karo randa ki. No, kok baka panini dadi. Sira kita kawin gini. Bareng panini gagal. Sida kawinan gini. Berarti rezeki kita belai gak buka. Malah ini aja ilok curiga maring Allah subhanahu wa ta'ala. Yang seringkali singkatone belai justru malah rezeki. Ya kan, mana seorang pengusaha besar. Iya kan, wis perjanjian, teken kontrak karo wong Singapura, oli tender berapa? 125 miliar. 125 miliar. Akhirnya mangkat sing kene. Ya nuju meng Jakarta. Wis pesen tiket kapal. Begitu pesen tiket kapal mudun karena saking pengen gelise, beli gelem numpak angkot numpake taksi. Hap nunggang taksi. Begitu mancing menggalan tol. Jes. Taksi kempes banget. Begitu kempes ditanggani diberesi ternyata terlambat. Kapal sing arepan ditumpaki. Wis. Akhirnya tender 125 miliar. Gagal total. Rezeki tak belai. Wah, nafsu bos itu supir taksi ditempilingi. Gara-gara ning kono. Iya kan, 120 miliar gagal total. Ya saking dugale, wah. Iya kan wis dugal-dugal, wis pegel dugale, akhirnya dodok. Iku begitu dodok HP zaman sekian ndeleng berita. Begitu ndeleng berita langsung nangis. Kenapa? Ternyata pesawat sing dipesen kah murak ning laut. Jadi gagal 125 miliar ka rezeki ta belai. Makane wah makane dika dipai melarat ning Gusti Allah ku bokat bagus e melarat dika. Ya, supaya apa? Supaya bisa syukur ning nikmate Gusti. Kenapa bisa syukur? Karena beli duit apa-apa. Yang ini cekang ada duit apa-apa. Kejari wong melarat mencekang sengsara. Ciuripku. Priwin bahagia nek. Wah, bakal dihitung. Antara wong sugi karo wong melarat. Masih ake gak bahagia nek wong melarat. Masa cekang sok. Senenge wong melarat. Ketika jagat bengi takbiran.
Wong melarat ora duwe apa-apa, jangan ayam langka, bongkok. Ngenes beli wong melarat. Ya Allah, sok iki rayaan bongkok langka, jangan ayam langka, ya sida rayaan beli kita. Iki lagi ngrentes makanan ku lawange digedhog. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ana apa jeto anu jewa anak kiriman jangan ayam karo bongko sing semak. Berak beliau. Loh ya Allah, alhamdulillah ya Allah. Sida rayaan kita. Seneng beli. Hanya dikirim jangan ayam karo bongko. Kesuwun nang to kadir kemung ning ranjeng kumbok ira dewek sing kelingan. Bating semono akeh sedulure. Iya, iya. Kesubun ping pira? Beli sepisan, ping do, ping dulu. Waranang, waran, mbok dirane. Kesubun, kesubun. Saking apa nih? Saking bira, mangkok dirampek, disaleni. Bukan hanya sekedar disaleni, wak. Dibasu dikit saking bira. Iya. Acak kocok, berarti sebret. Beli nemu kuklam bini dewek, mau sebret. Dingekakan nyandang tok mangkoke kesubun, kesubun. Berapa kali dia mengucapkan matur kesubun? Kenapa? Karena saking dirake. Tapi suruh wong sugih, jangan ayame wis meja. Ya kan kupate bungkuwe, klambi wis dijejer. Bengi raya cekakakan sepanak putu. Lawange digedhog, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ana apa jeto anu jemi kaji anak kiriman jangan sing semak, berak beli. Berak beli. Beli biasa-biasa wae kan? Iya mancing ape to, salenanan bebek mojok. Iya, jadi akin disenenge berage wong sugi karo wong larat. Ake wong, makanya wis melarat kabae wah bari berak. Kenapa jek kang wong melarat iku bisa berak? Karena mampu membangun rasa bersyukur kepada Allah Subhanahu. Dan kita umat Islam dilatih untuk berbahagia tanpa harta, tanpa benda. Kapan je kang latihan nih? Bakal bulan Ramadan dilatih kan? Ya bulan Ramadan KB umat Islam pada kongkon ngelakoni puasa kan kene? Ya sing puasa sing beli ya beli ya nune. Oh bisa aja pendelak ngomong di kane kane. Aja dilatih. Iya. Ya tapi bakal wong Islam dilatih berpuasa ning bulan Ramadan. Begitu puasa sing awit esok tekan sore ora mangan. Orang inung, benar? Begitu wayahe maghrib, ana suara ning masjid, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Berak dulu. Berak le. Bayangin, hanya sekedar ngerongokakan adzan sampean bisa berak. Padahal nggo buka ya galakat di kaki. Tapi seneng beli begitu adzan. Berarti sing arane seneng, perlu duit beli. Halo? Jadi singarane seneng perlu duit beli. Perlu dunia beli. Mbukti ning rongokaken adzan wis seneng. Iya kan? Nah, siapa yang menjadikan senang itu bersyarat diri kamu sendiri. Lamun kita duwekin seneng, lamun kita duwe yen akhirnya beli seneng-seneng, nangkakin syarat turipirane. Maka yang ternyata sing gawe ruwet ning urip kin gitu dosa apa-apa awake kenanga pada diruwet karena ora syukur ning nikmate Gusti kurang sepirane wa Gusti Allah. Ayo, kurang sepirane dan diciptakan kebahagiaan kapanpun dan dimanapun. Ya kan dari panen alhamdulillah. Ora panen alhamdulillah. Bukat kudune ora ora panen. Akhirnya ketika jadi manusia nerima ning alam dunia kok ora susah. Wak. Kabeh digawe adem. Kenapa? Karena kabeh wis diatur maring Allah Subhanahu wa taala. Kita manusia tinggal kari jalanaken apa kang dikersakaken dening Allah Subhanahu. Ketika atine nerima, ketika pikirane nerima, maka yakin kedamaian dan kenyamanan itu muncul dalam kehidupan. Sekian kan kita bisa berak, bisa senang, bakal duwe mobil, duwe motor. Sekian. Pengen ake beli wong duwe mobil. Ake beli wong duwe motor. Tapi apa uripe sengsara kabeh? Biasa-biasa bae. Sampeyan ngerasa kaken dewek zaman semana lagi cilik. Wis ana HP durung dika. Lagi masih cilik. Ora dolanan kan? Tapi telepon-teleponan beli.
Ya siapa tahu beli duit HP gak masih bisa teleponan. Siapa tahu gue kerek balon tarik karo benang. Ayo ya beli. Sedina-dina dolanan kun berak beli. Tanpa HP. Bayangin. Ya kenapa kita tidak mampu mengolah kehidupan yang seperti itu? Karena kulak lantan jenengan sami kaki yang dedeleng ning wong sejen. Delong kuon. Akhirnya pengen kian. Akhirnya apa yang kamu lihat itu bisa mempengaruhi pemikiran kita. Wong wadon delongnya sinetron layangan putus. Ya curiga baik nih lakiku sampai kapan. Nah iya, ya kenapa? Karena terpengaruh. Ya kan, wong lanang mekonon kan, kening sinetron mekonon, berarti mekonon kaya-kaya wong lanang kita. Nggak bisa, lepaskan ke semuanya itu. Ya, jadi ini uripe kulak lantan jenengan sami susah. Kenapa? Karena kaki yang dedeleng. Ya iya, makanya alhamdulillah kita jadi wong melarat, beli kaki yang dedeleng. Akhirnya wong bisa kesiksa kan karena weru. Dika kan ora ilok. Weru, ana wong pengen mangan setik. Kenapa? Karena ndal dina ndeleng. Wong ranjeng weru be beli, pengen beli. Ya boro-boro pengen weru be beli. Iya kan? Ya iya. Ya yang sengsara itu siapa? Wong sing weru tapi ora duwe duit, pengen ya sengsara. Makane wis wae aja teman-teman weru ning apa-apa Gus meneng abe wis. Ya karena awal kepengenan itu karena kita weru, karena kita ndeleng. Semakin engkau banyak melihat maka semakin engkau punya banyak keinginan. Semakin kita punya banyak keinginan maka di situ semakin banyak kita merasakan kesengsaraan. Ndelengkuun duwe kuun kita ora duwe, akhirnya sengsara. Ndelengkuun duwe kuun kita ora duwe, akhirnya sengsara. Kenapa? Karena uripe kakin dedeleng. Akhirnya kakin pengen. Semakin banyak keinginan maka yakin semakin banyak yang tidak tercapai. Ketika semakin banyak yang tidak tercapai maka di situ akan terjadi yang namanya kekecewaan. Akhirnya uripe kulak lan panjenengan sami akan dirundung kekecewaan. Akhirnya ngenes, terus mangan beli doyan, turu beli lali. Akhirnya penyakit teka. Maka kulak lan panjenengan sami, tenggalu sapuniki bareng-bareng belajar, eling maring Allah subhanahu wa ta'ala. Karena rasa syukur itu akan tumbuh ketika kula lan panjenengan sami kenal karo kang upai rahmat, kenal karo kang upai barokah, kenal karo kang ngatur kehidupan kula lan panjenengan sami inggih punika Allah subhanahu wa ta'ala. Maka lakonana sholate, lakonana zikire, lakonana puasa, puasane supaya tambah kenal karo Gusti Allah. Iya, berarti kinsing Gusti Allah duwe penyakit ya wis berarti Gusti Allah ngupai kita penyakit berarti kongkon liren. Alhamdulillah sehingga tekane penyakit, tekane blahi, tekane enak pada diterima kelawan ngucap alhamdulillah. Ning kono gadange uripe kula lan panjenengan sami adem, ayam, tentrem, selamat dunia sampai tekan akhirat, dunia akhirat selamat, amin ya rabbal. Apaan sih pak? Iya, kita mah apa jari kita, jari bus ya bus kita mah. Ya hari nurut di kamar enak, kata kari ngerongok kakak, nora ya. Kita sih ngomong, kita sih pandu, hutan marian alhamdulillah. Lelah kerja hutan, wawannya ini geger maningkin, bisa ngantuk hutan, yang Gusti Allah sih ngantuk, wah. Ya kita mah dadonga maring Gusti. Wah, ya kan? Ya, amin ya Rabbal. Mas sampai naromong terus-terus sebeli-beli kita merpan wisan kone udan maning angel balik kerang ya. Ya jadi ya wis kari donga maring Allah subhanahu wa ta'ala ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin sholiha wa ila hadrati sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyatihi wa ahli baitihi syekhulillahi lahumul fatiha.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad wa sallim wa radhiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulil ajman walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa at-tuqa wal 'afafa wal ghina. Allahumma nawwir qulubana bi nuril Qur'an kama nawwartal arda bi nuri syamsika wa qamarika abadan abada. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Hadha du'auna kama maratana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhliful mi'ad. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Salamun qawlan min rabbir rahim. Wa amtazul yawma ayyuhal mujrimun. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bisirri wa bi barakatil fatiha. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta. Sumantan mawon saking kula kurang langkung nyuwun agunganipun pangapunten. Bilal hidayah wa taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.